Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye guys, entuk. Walang kalau aneh. Iya. Mantap. Lagu bablas. Ya tentok. Walah iya guys. Walah iki lho. Walang ki lho walang. Walang guys. Ini nang ke walang le, golek jamet dituker ki njalukane walang. Cek jamet teku. Njalukane walang ki, kita walang harus diolehno. Orang kira petolong kilo ki lek jamet. Sekilo wae. Kilo ae yo. Sak plastik kae. Seplastik iki sekilo ya guys. Iki sekilo kan setengah ya. Saya iki setengah. Setengah kok jalukane susite. Oh, Bebas iya. setengah apa piye? Heh? Bebas setengah. Terus lek pengen Aku gak terdas. jelas. Gak terdas. Jarene nyocoki gusi jare. Ya lho sekilo wae. Berapa pinten burete sing duwe burete tok iki? 135-nya. Heeh. Iki 20 tok apa loro jajal? Loro. Susu guys. Oh. Tak terne. Pengen kok. Beneran nih. Lah piye lah engko karo dolan kok. Nganu bos ngene iki ndino kentuk. Entuk. Ya entuk tak pesen nek gak pesen ya angel. Ini dari Madura guys walangnya. Cek orderan Guys, nek pengen pesen walang kulo nenggone durete nelek nani. Leleh. Iki bakal gede, guys. Rambang yo enak. Gede. Sing ndi, Bos? Anu sampean Kalo tak pilihno. Oh, wes. Kae lho kan. Oh iya. Oh iya ya. Oh, lanjut. Wis mau bolong Tapi wis. Sik nek tak bolongane nang. Oh iya. Iki mau plastiknya. Engko rak yo. Engko aja mbok dobel iku nak mbok dobel kayak kerawang-kerawang yo guys. Lah iya. Lho, guys. Sekilo Bolongane iki. neh. Nek tuku rene 135, nek tuku ngadoh mbok yo gak roh. Tidak bisa ongkir rene dhewe apa pesen lek nani. Aku ora gedek ngolah, engko ben diolah dhewe karo diamis ngono. Anak buaya akeh. Kayak mentah. Iya ben. Pakai terus sita ini. Aku njaluk sitok sak botol tok sakjane kok. Ya enak iki ya wis ah. Nak sebotol dadi. Ya wong lho sak pirang-pirang ben ku ben diolah Mbak Mur kok. Aku gak tak olah iya. Heeh. Iya guys. Nah bolonge Pak. Guys, tak Lek jamet rata suban ya lek dikai pelaris esuk-esuk. Iki barengan, iki subuh guys. Aku lagi subuh di well ora tak jawab. Heeh. Ya. Walang kayu guys. Saka nditut ngene iki. Waduh, kon desa. Madura. Walah, tak kira kon Ini lah iki kok mbok terus bisa mana? tak tero dhewe. Iki kena sampean Ih, gorono iki senengane anakku. Duwene apa? Duwene bolong-bolong ngene iki lho, Ben. Senengane anakku Rika lah. Lagi bayi marahi kesenani sing lanang. Yang mana pengen darar ini. Tapi ngene iki yo ora bendina anak ya tuh ya. Betul. Yes, makasih teh. Ya makasih ya. Ya tut ya teh makan caku dhewe. Oke guys, tak ternen ngene lek dene sengko ya. Lompongnya. Oh iya, apik sing kene ya, Mbak. Mbok Jabril kena, Mbak. Jabril kan sak isine. Enak ora sini. Enak ketoke. Oke. Ya, ya toh. Enak isine ah. Mulut karo kangkung. Ini gak apa-apa. Iki nganu kok gesek kok. Ora nang kalenan tenanan. Ayah sapa sing arep donjangan lompong gulu pari.
Mak dhewe, masak dhewe. masak dhewe. Ya akeh, Mbak. Angger anak dinyenge sitok cilik ngono engko Beramat. ndek mrambat neh. Aku masuk budi-budi lu. Iki kene, iki lho. Rene neh. Rene neh. Yo rene iki. Sst, iki rene lah ngono. Gak apa-apa. Ku ijo engko. Ngarep omah enek kok. Lho, Mbak. Wilah. Ikan cek cilik gak. Nah, iki beda tining kok. Gampang. Tapi kadang ya enek sing langsung diiris sih, Mbak. Enek sing langsung diiris. Arek wong. Heeh. Ya iki. Iki nek wong pinter iki digono pasar ya, betati ya. Mari ya. Ora pinter. Ra pinter. Wah, sandal kuwi ning kene kabeh to. Kayak sandal. Ning kene kabeh. Aku wis entuk walang, Mbak. Nanti Burate. Buat tuti. Tuti. lemang. Heeh. Isuk mau. Bel. Aku kesini terus panggang itu kan pasar. Aku pengen cepu kok. Ngeterno. Ayo. Ngeterno walang kok. Nek pasar golek walang, golek kuwi lho, panggang. Panggang. Aku ndek iki sejinah 6.000. Iki Sing cilik-cilik. mau gede. Oh, njaluk sing gedhi. Sing utah ngono ki apa sing irisan? Begitu kan gede lho nih. Oh, sing irisan. Iki tak tukokno. Kene pira? 5 kilo. 5. Nanti telepon Tuti besok kan apa? Kan njupuk Parang, walang kok. pengeter walang kene cepu. Siapa? Hmm. Walang-walang kok gitu. Senengane kok ngono. Yo pengen kok Piro tiba adakno kowe. 135. Kira? 135. Sak botol. Heeh. Sak gak sak sekilo. Ki iya Mbak gede. Dapat to? Telur. Apa? Apa, Mbak? Sawang. Lusungan ulo. Lusungan ulo lho. Kok enak ae. Nah, jebu iki nek terbus neh. orang mangan walang lagi gue. Nak kowe. Yang duwe akeh ya. Bagi sama kecil. Engko ngengi jangane sak. Mangkok, Mbak. Muga apa tak tinggal. Apa nih? Kowe Lu ka beda ya? gak nggo apa mbek ndeke nggo ngajak mulih. Kah? Aku pe jalan-jalan kok. Maka bisa tuh. Dhewe. Edan. Lah kuwi ketok enak entike Mbak ketoke kuwi. Heh? Kuwi ketok enak entike. Iki. Wes akeh iki kesuk nah. Ulah tok ae senenge api-api. Rambut ke entik. Gak. Duit tetep blok. Ada pira papat panggang? 5. 5. Ya. Sing irisan ngono kuwi sing. Oh, sing dikit kayak aku nek tuku nu kae lho, nek pas itu jangan aku. Oh. Terus cilik pokoknya. Pak aja sing enek buntute kita aja. Oh iya. 5. Heeh. Oh, tak terus ya lho. Iya. Anam pasar. Tak karo golekno ndok anakku nah aku kapan mampir ngene putuku cah. Duit 1000 kok terus. Mampir ngene putuku. Lah iku dijabut sisan nek sine. Nek sine apa ora? Nek kadung resik-resik ngono. Besok nah, Iya, oleh entek nomor. ben terbus neh kok. Ini nang. Orang itu ayo. Tenan iki kok. Kadang ngelasinan gua kadang selamat. Ya tak loro api-api. Iya. Sampai juga iko mati. Iso kabeh ketemu mati.
Lah ngono kuwi engko ya ora sida wah kuwi. Ular keket. Tapi jangan asem ya enak. Deng telo. Kangkung ya enak. Lirah ya enak iki, laos lirah laos iki. Laos kuwi Ya sapa nih? gede padha. Wah, bawa kemok iki. Lunyu. Iku ben nang kono kok mbok leh rono, iki ngeterbos neh. Ben nang kono ben nanti kok. Lha iku engko enak terbosane neh kok. Wis aku tak nang pasar golek endok, nemen-nemen endok. Yang kampung. Sekelo kono ora dodol botolan kok. Sak botol apa enak sekelo. Nandur kok ngono. Tidak nganggur. Kalau jabut telane nang isine pra. Walangi gabung nganu gabung bedati Lha apa bedate sakmono kiye kok lagi ben urip ae koyo dimasak saiki ya dimasak sesuk. Wis guys, pasar sik. Nyantol-nyantol. So, cuk ini mbak. Urusan wah. Ora gatel kok lompong kuwi. Ya duwe kok ceblok ae kok. Saya umur iki lho. Cuma dapat semai. Iso. Bu mbah sisan kene piye? Makan. Iya. Tok pasar Randu, guys. Mbak ngene iki piro? Sing gede kuwi 10.000. Sing ngarep ki 5.000-an. Loro 15. Mangewunan, iki 5.000 kok wis. Apa yang Kok mongko? ramai makan mahal. Mongko mahul. Mbak gak ndendok pitik. Ya, Gak untuk banyak. 15 loro. Kaulah. Itulah. Wis mateng ngene iki. Mawon iki ora anunan ya ora obatan iki. Asli. Wit. Kerwak ngono. Iki lho kepesen tuh. Ana telungene lho selawe ndek iki. Enggak awet kilo iki lho segede lah. 320 ya. Iki gak nom. Nome sapa iki urung patek mateng kok iki awet. Sawenya. Enak iki. Tak kene sik ya, aku tak golek endok ya. Pasar Paingan. Berapa yang dibeli wah, Mbah? luwe deh Nanti pirang, Mbah? 6.000 udah gede Lu malah murah ya, Mbah. hah Kok malah murah ya? sing mau sing cilik enggak Enggak timbang HP-nya. Iya. Iya, Mbah. iya kae lho Atas. kata sini kata sem iki Piro? ini 6.000-an iki
Cilik-cilik ngene, ya. Singke lho, Mbah. Ya. Plewok wis. Duh, gak oleh. Pase. 15.000. Heh? 15.000. Masuk 5.000-an, Mbah. Duh, iku adolan nek ra bakul rusak apa ya duweni kok piye yo. Sing dipangan saiki, ibu isi tok sing dipangan saiki ya. Iya, Mbah. Lah, beli tak buat tukane ya. Balaku ya, Mbah. Tukane beli wae. Beli wae tuku nang kono ae. Sing kae lho, sing apik. Lah kuwi. Ya wis. Rusak yo. Aja sing rusak ah. Iki apik ya, ya wis. Beli wae tukane Wis tuku imbah kak. 5.000 kok segede. Wis tuku, wis kadung. 5.000 kok Panggang lek sing gede-gede. Malah manyung enek, gede enek, Ora malam-malam manyungan sing daging daging enek. dibuka Lek. Sik to, kono kok dibablak kono ke lalere kan ngendok. Iki gede-gede kepala manyung Kalau sing kae sitok piro? 3.000. Kepala manyung 10.000 gede-gede nak. Mosok kok murah men. Iki kepala kuwi jek 6. Ngene iki piro? 3 10.000. Lah aku ndek wis ngono ta. Lah kuwi limo Gede-gede. ana sing anu. Aja sing kuwi. Nah, Lho ngisor tuh. wis 5. Wis Jenengan apa nih? sing duwe indok iki rasa sampai biar-biaran. Atas sampai biar. Ini jangan mau berangkat itu motor ke Walang. Di Harasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok 5 tok yes, ini cumi tak godhog. Kayak limau dan tak cenderung kan. Biar tangan putune cah. Apa dipangan? Biasanya yang bakal kembang kayak kok akeh. Mau renek gitu. Sekak apa-apa kok lima. Waktu di ngambil ndok biasa. Oke.